berarti ana bumbun layah. Bumbun layah kuwi ladenana bojomu sak wayah-wayah. Ngono kuwi. Berarti dadi manten setiap saat mau dibutuhke nggih njaluk ngono kuwi ya nadyan to aku urung rabi lho ya. Nadyan to adewe urung rabi. ning terus ke mau dingge nyiduk sego urung ana entong. Jenenge entong ki ya nek tegese entong ki endole nontong. Dadi ki bojo. Piye kuwi? Wong wedok ki bokonge kudu gedhi. Oh gedhe. Lah di bojone ki ning omah ben betah ora jajan ning sak nggono-nggono. Oh berarti komplek ngono kuwi ora parang. Ora oleh. Berarti cara dhewe ngene bokonge rada tipis gak apa-apa. Ora apa-apa. Kena diganjel. Iso kena dikompel. Oh. Aku bami sadi umpama sliramu pergi kapan nih aku gak bakal berhenti. Alhamdulillah Pak Dalang. Nggih. Dalu niki kula jan remen sanget lho teng Pati puntine Juwana nggih. Nggih. Niki ati kula marem saged srawung pinanggih kali warga masyarakat Juwana. Growong Kidul. Growong Kidul khususipun. Niki yen kula amati niki senes penonton wayang Pak Dalang. Lah napa? Pengamat seni. Sebab napa? Ket sonten wau nalika kula napa ningali para penonton niku nggatekaken teng sanggit lakon, nggatekaken teng cerita lakon. Yen lucu nggih guyu, yen gayeng ngoten niku nggih keplok. Saya anak-anak cilik-cilik niku wau Pak Dalang. Dadi teng mriki niki ngremenaken ati kula. Ternyata wayang di Pati ini masih sangat digemari oleh masyarakat luas khususipun priyayi sepuh wonten mriki. Matur nuwun sanget nggih Bapak Ibu. Nggih, luar biasa. Wah, Pati memang hebat, sangat luar biasa. Lan ngene lho Bu Kesi, janjane Nggih. aku rapati pede. Didhawuhi karo Pak Agus supaya ngaturake mangke lampanipun Bagong bangun desa. Aku ora pede. Mergo wis ngerti to, lah aku iki dalang piyayi lah ngerti to. Wah, guyu cah loro iki ngece. Nggih. Lah kan ngene iki angel, lek sing nglakokke Pak Seno Nugroho Swargi, wah genah wis giyayeng gumarenggeng tenan. Lah kula niku pripun nggih Pak ning gandeng pamundhut ya nderek ajar. Mugi-mugi dados seraning penggali saged kula ngaturaken lakon-lakon ingkang seger nggih namung kados mekaten Pak Agus lan sedaya para panitia. Wedine wonten kirangipun kula nyuwun pangapunten ingkang agung. Yen ketoke ora apik engko arep dipotong. Ora mungkin dipotong wis dilunasi 3 dina kepungkur. Ha iya, mbah nuwun ing tanpa wis sak iso-isane. Iya, ngono kuwi Bu Kesi, nggih. Nggih, niki Pak Agus ugi pirsani wonten ngajeng. Nggih. Pramila matur nuwun sanget Pak Agus, panjenengan sampun mercaya bojo kula sing ganteng dhewe niki lho. Nglipur warga panjenengan. Niki wujud sedekah panjenengan lho Pak, nyenengaken priyayi kathah nanggap wayang, nanggap hiburan saeneng-enenge jenengan tanggap. Ning kula wau jan asline niki nggih rada getun-getun seneng ngoten. Lah apa? Bareng ngerti jenengan griyane sugih lek kula gawe rega wau kemurahan Pak. Aja kaya ngono, jenenge Mboten guyon. Pak Agus iki piyayi sing bijaksana, aja kuwatir. Engko sapa ngerti engko adine manten engko yen dipolokramakake terus wayangan. Amin. Wayangan kae. Ya dalange udu aku mbuh sapa ngono lho. Ya senderek karo panjenengane. Kaya ngono kuwi. Nggih. Kira-kira tandha panuwunmu karo Bapak Agus Suryanto, Ibu Rumiati apa Bu Kesi? Kangge temanten kekalih badhe ngaturaken tembang sarung jagung. Dipun bawani dandang gula banjet mawon. Cocok nggih, luar biasa nggih. Menika kula khususaken dumateng ingkang sepuh-sepuh rumiyin, mangke saya nglerek saya sing enom-enom luwih dhisik. Ha iya. Dadi sing jenenge wayang iku kudu rata ya. Kabeh di yen iso dimaremke penggalihe. Ya, Monggo Bu Kesi dandang gula banjetipun. Lamun arasa
Suarane isih apik, isih ungkul Bu Kesi ya, Mak. Temenanan. Monggo biasane iki sinden anggere wis peputra, wis babaran, wis nglairke ngono suarane suda lho. Bu Kesi ora. Putrane pira? Ana 4, padha karo putrane Pak Agus. Ha iya, Sing barep gelar pamanyang kae kelas pira Bu Kesi? Minggah kelas 3 SMP. Nggih, Brahmake sawah. Minggah kelas kalih SMP. Terus sing kembar kuwi Rambu Rangkung. Minggah kelas 6 SD. Kuwi jarake kok cedhek-cedhek to, Mak. Menti piyayi pati kene do batin jane sinden Kesi iki mbayi apa mencret ngono. Ya ora kok, ya pancen kuwi kanugrahan saka Gusti. Ayo. Yo selain kuwi yo enek meneh. Napa? Saking sampeyan iku kesemangatan. Wong sampean ki lho dalang yo laris. Yen awan ning kampus ngantor, bengi tanggapan. Yo sempat-sempate lho sampean ngono kuwi. Lah piye lho hiburan yo mek kuwi lah aku. Ayo, tur nuwun sewu babakan ngene ora kok bab saru ki ora. Ketika sudah berkeluarga diikrarkan menjadi suami istri, bab sing biyen sakrunge rabi dadi dosa, akhirnya dadi pahala Bu Kesi ngono kuwi. Nggih, alhamdulillah ning aku bahagia tenan kok duwe bojo sampean. Nyuwun sewu Pak Agus, kula niku pun rabi kalih Mas Cahyo 16 tahun. Alhamdulillah selamat teko sakniki. Dereng nate bojo kula niku njaraki sinden jawile sinden apa melih selingkuh mboten nate Pak, mung konangan ping 3. Wes sing nguri dhewe ra apa enak ayo. Ping 3 ora ngawute, ping 4 tok. Malah tambah ora. Ayo sayang, monggo. Lah, jangan ngono aku isine nek Mbak Nanda iki lho. Enak Cahyo ayu loro ya jangan ngono. Aku iki semrumangsa tuwek, Pak. Aku tak omongi ben dicontoh karo sing nom-nom. Walaupun sok wis Mbak Nanda, Mbak Hani iki wis umure wis sepuh ngono kuwi ya. Di bojo yo iso tetep mesra. Neng panggung kudu mesra, ra ketang ning omah yo tukaran terus ngono. Ayo, di mata orang banyak ketok lho ngono. Ayo ngono kuwi. Yo. Den prayitna ing pamilih hirna aja Dikandani karo Bu Kesi yen rabi aja milik karo wong ayu karo wong sugih. Bener no, mergo kabeh ora ana sing langgeng. Rupa ayu ki bisa luntur, brana arta ki bisa gempur. Kabeh ana watese kari keparengi Gusti kaya apa. Wong ayu ki ora selawase lho, Nduk. Iya to. Kaya saiki kaya Mbak Nanda terus Mbak Hani, cantike kaya ngono. Umure pira to sian? Jajal engko 20 taun. Ayo, kaya apa? Ayo. Winong barang iki Mbak Birgita kemenyeki boleh saiki. Ini gambarno sok yen umur 20. Ayo. Piye nong kabarmu nong? Lah iya to Mbak Birgita, kas kaya ngene mong awake dhewe mbiyen nek nembang ninggal katresnan iso menghorkan panggung. Lah iya to, Dik. Ya ampun. Lah Mbak Tuti ke kabare piye? Ya ampun. Isik panjang umur, saiki malah dadi lurah putri. Ayo. Ayo kaya ngono kuwi. Ayo. Ayo. Ayo Bunda aja dilokne sik. Ayo, Bu.
ping telu pangkat derajat iku bisa keneng sembang sarawungan kapi lot mreng no neno wicara kang manis manis ya maramane den prayetna matur sembah nuwun Bu Sukesi Rahayu sarjana seni magister seni ya bajute sarung jagung diaturake malang mempere berdua Mas Samuel karo Mbak Dita ya semoga selalu mendapatkan anugerah cinta dari Allah ya yang namanya cinta itu adalah anugerah terindah yang akan membawa kita keselamatan dunia sampai akhirat. Itulah cinta ya. Sarung jagung monggo Cok. Mas Taslim ya Mas.
matur sembah nuwun. Karya besar Kinarto Sabdo ya, Mbak. Nah, iki ana nawala, Nduk. Ya. Saking Bos Budi Jaya Logam nggih. Nyuwun lagu Entit. Wah, iki. Iki sing sik kelingan genah Bunda Tutik ya. Nggih, mangke kula aturaken, Pak. Nggih. Dari Bapak Darman Anoman Pati. Waduh. Selamat malam Ki Cahyo Kuntadi sekalian, Ibu Sukesi juga. Oh, iki piye iki? Mbak Silvi Kumalasari alias Nandasari. Waduh, piye iki? Kami minta lagu Ninggal Katresnan spesial buat Pak Dalang dan niki Mbak Nandasari niki. Ya, terima kasih. Oke, nggih, ngetaken dawuh, mari kula aturaken. Iki saka bose BJL dhisik iki Budi Jaya Logam dipinangkani. Tik, kene sik, Tik. Jumeneng, ayo, Tik. Ayo. Iki pamundhut ambak tembang lawas jebul sih ana sing tresnani. Ya, pernah hit di tahun 90-an ya, Mak. Temenanan nggih. Ayo, nggih. Lek komplit enek odol-odol barang kae nggih. Sinten? Mas Aslim? Nggih. Mitering not ka lho, yuk. Pun, oke, yuk. Mitering rat hangalangut ragil kuning hangupasi mendrane panji asmara kang mimba dadi wong tani sang Ayu Srukasmaran hanyawang tegalan sapi. Ini masuk. Kure apal ora? Apal? Yo, nggih, yo, bareng. Cik Rok lu. Entit, oh iya entit. Entit Pak Yoyo. Entit Bunda, ya. Bukan entut. Ayo Bun, ayo. Mami. Mami Poko ya. Malah pempres nggih. Mriki maju, Pak. Pripun? Oh, nggih, ora nanti. Ayo, nggih. Oh, nggih. Jangan nggih. Lari Pak Yoyo. Alah ora. Malah mak glubuk. Selamat malam, sugeng dalu, titimbali tindak mriki. Anjir. Kok jauh sekali toh Pak Yoyo? Pak Yoyo saya disangoni ini. Nggih kudungan, Tik. Iya. Di sini ya Pak, siapa yang mau buka kotak amal ini Bapak? Iya, monggo nanti buat sanggup pulang. Ayo. Kowe aja mbanyol sik. Apal apa ora iki? Ayo. Apa lo? Sinden andalan. Iya. Mbak Tutik, Mami Tutik, iki apa sing ora apal Pak Yoyo? Nggih to Pak? Lho nggih kancaku kabeh Pak Yoyo. Ayo. Ayo, Tik. Eneng apa kowe takon wae karo kene ngapa? Pak Yoyo kula badhe tanglet Pak Yoyo. Takon apa? Sing landang. Terang bleguk gede-gede dawa. Kae sapa Sing nandur aku ya moyo, pengen kabeh ya moyo. Sing nandur aku ya moyo, pengen kabeh ya moyo. Angger dicoli. Entet apa leres sing ngajar panjenengan? Piye apa?
Mampontet ngono kok piye iki malah arep ngoprak malah. Mamandet. Aku mau takon wae kok Bun ngono lho. Bun. Napa kok takon wae Bun. Ayo Mas Aslim, bareng iki sampean Mas, ayo. Sing nandur kacang dawa-dawa kae sapa entet. Ya Mas. Sing nandur aku ya Aduh, lek kemayu. Jangan kaya bunyah nih, ayo. Bunyah nyoh, ayo. Nek. Keneng apa celuk-celuk terus ayo. Tik unggahno tik, Pak. Tik. Sing nandur terong bosok. Ayo. Buasa. Gudi ora dadi. Nggih. Kae sapa entet. Jeh. Oh sing nandur niki tiyange gudi. Nah, matur suwun lancar rezekinipun. Nggih. Sing nandur sodun yono yo Sing nandur sodren nyong mas ya. Sing nandur sodren nyong mas ya. Sing nandur sodren sing bagus dewe saya ketahu. Nah, lho Pak Yoyok sudah 500.000. Nandur meleh Pak, meleh. Lho aja yela-yela no. Anggih nandur meleh. Ayo pas ngono itu tinggal ngene iki pas ya. Ayo. Nah. Nandur apa nanti? Sing nandur napa? Berambang merentil cilik-cilik, menir cilik-cilik. Kowe sapa? Mas sinten Mas sing nandur? kula doke piyayine nggih Enjeh, ingkang pundi sakmenika? Pak Haji Iso Oh, Bapak Haji Iso ingkang menika nggih. nggih Oh, jenengan leres to Pak sing nandur brambang to Pak? Oh, pun panen. Oh, mosok bosok kabeh ngapusi to. Oh, rugi terus. Nggih, mangke nek sampun nyawer kula dongakne. Mangke mboten rugi panene kuatah. Pak. Tik. Tutik. Dalem. Sing alus ngono, ya yo ngono paling ingkang paling tali asih ngono langsung nyawer ora seneng. Enjeh, kuwi ora apa-apa Pak, kula niku seneng to the point. Oh, iya. Tanpa basa-basi. Enjeh Pak, sakmenika mangke nek jenengan sampun nyawer kalih sinden-sinden sing butuh napa butuh anu niki? Nah, biaya hidup. Nah. Mangke panjenengan didongane kuatah rezekinipun. Jenengan mangke sehat terus. Amin. Terus jenengan mangke rezekine tuwambah kuatah, panene kuatah. Nggih to Pak nggih. Ayo. Lah monggo Pak niki. Omonganmu mau lho Tik iso biaya hidup lho masamu iki. Ndak apa-apa, niki Pak Adae. Oh iya. Nah niki. Monggo. Oh iya, masih diambilkan di ATM Pak Yoyo. Oh iya. Oh iya. Nggih. Monggo Pak. Ayo, kene bae segelem nyawer wae ayo. Nah. Sing nandur aku yang doyong sing nandur aku yang doyong sing nandur aku sing nandur pasing
joget tok yo. Wah, iki jan. Ayo malah joget tok Ya ora kolektornya jan keren nyawer. tenan iki. Ayo. Jane iki welinge bose mau ya kon diret-iret sik. Oh nggih, mboten usah diret-diret niku mangke ndang barok. Lah bintang tamune jeh kok. Oh mangke bintang tamu rusane sing gadah damel. Wah, leres Pak jane mangke bintang tamu lek tutik selawe cukup Pak jane. Pak Yoyo, Ada. niki melih napa sampun? Pisan kas ya wis, yo. Saya ketahu sak lagu melih, Pak. Liya mah terus yo wegah ora bayar jaluk terus. Bocah. Ayo. Kamu itu maunya enaknya aja bayar 200 jaluk terus teko esuk. Jengkelet. Ayo, duwer ya, Tik. Sing nandur pelem delondeng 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 kuwi sapa enteng Yuk. sinten Pak sing nandur Pak Haji sinten Pak Haji Pak Haji Tati ya Mas ya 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 sing ganteng dhewe nggih sampun Pak Yaya Kelas kene, yuk. Nanonane, yuk. si adik adikku rumah sakit putra putri Rene, Tik. Aja suwi-suwi nang ngono. Ayo. Ayo. Ayo, makasih Mbak Triastuti Retnawati lan sedaya para bapak-bapak yang sampun paring katresnan dumateng kula sakanca. Yo, saiki nanjake bintang tamune nok wayang. Iki sing alus kuwi Mbak Nanda. Engko yen saya apa iki jenenge kreasi ngono Mbak Hani. Ya. Langsung berdua. Langsung berdua nama tunggal-tunggal. Berdua. Oh, nggih, siap, nggih. Manut aku. Ayo. Monggo pinarak ngajeng mriko dikurmati apa ya? Non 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 non. Ayo. Monggo Mbak Nanda kalian Mbak Ani langsung kemauan ke depan. Yuk, Cok, dados yuk. Monggo Mbak Nanda, Mbak Ani, aturan menyapa para lenggah lan ugi ngaturke panuwun kalian Bapak Agus. Nggih, sedherek ngaturaken wilujeng dalu kagem sedaya warga masyarakat Growong Kidul ingkang sami rawuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sami sehat Pak Bu nggih? Mugi-mugi sing jawab salam menika tansah pinaringan sehat, pinaringan panjang yuswa, pinaringan rezeki ingkang kathah. Sing duwe utang-utang ndang lunas Pak Bu. Sing keri mesti banter dhewe, Mbak. Berarti utangnya oke. Ya ora, Lah napa? kurang. Iya. Kurang akeh. Wilujeng dalu Bapak Yoyo, Bapak Yoyo. Ya, aja kecelo bapa ngono lho ora. Kang Mas, Om, ayo. Om Preng.
Ngompreng ya. Heeh, Pak Agus, ayo matur nuwun karo Pak Agus. Bapak Agus ingkang menika nggih menika ingkang jilbaban. Oh menika nggih Bapak Agus Wilujeng Dalu. Selamat malam nggih. Niki parang salim napa mboten nggih? Salim bareng nggih. Salim yo salim to sing ngendi to? Sing piyaine putih resik menika. Oh ya ampun, ya ampun, ya Nuwun ampun. sewu Bapak Agus Wilujeng Dalu nderek pitepangan nggih. Bapak, wah duitnya kathah, Pak. Lah nggih nika, tapi nika nyawere jenengan kedhik, Pak. Nggih. Oh, Niki mangke kathah nggih. lek kedhi gampang dilalekke, Pak. Sewu. Dalu menika Om Yaya. Nggih. Dalam rangka pernikahanipun Mas Samuel dan Mbak Bikta. Mbak Dikta. Leres, nggih, nggih. Doanya gimana, Mbak? Doanya semoga berbahagia, sehat selalu, terus dikaruniai anak yang sehat, berbakti kepada orang tua. Amin. Amin. Nggih. Niki enten pamundhut wau ngersakaken ninggal katresnan. Ayo Ninggal niku. katresnan. Nggih, saking Pak Darman. Nggih, diaturake. Dipun bawani dhisik, Mbak. Ayo, Mbak. Nggih, coba pengen ngerti bawane piyai loro kuwi. Ayo mang milih dhewe ingkang pundi nganti kersake. Nggih. Nggih, Mas Darmaji. Utu Darmaji. Sapa? Dar Gombes. Sapa ta? Dar Gembok. Sapa ta? Dari Gembuk. Daryanto. Loh. Piye to? Daryanto Mas Dar. Mang tas WA aku kok tapi. WA piye? WA-mu engko ndang lebokno WA aku. Ndek ingi nomorku tas ganti ngono. Alah iya, ndang disimpen melih lek ngoten. Nggih. Bawane napa, Mbak? Mbak, halo, tilem to jenengan? Mboten menika mikir ngengkleng. Alah napa ngoten nggih pangkur rinaksa nggih saged utawi napa. Ngapunten menika nderek ajar Bapak nggih. Mboten. Ajar golek duit. Wah iya, sami. Ayo. Kula niku saestu remen sanget niki kadya ngimpi kepanggih kalian Bu Kesi menika. Ngoten. Kula niku kawit alit ngofans sanget kalian Bu Kesi saestu. Nggih. Keblating sinden niku nggih Bu Kesi menika. Wah, tepuk tangan untuk Bu Kesi luar biasa. Luar biasa. Ayo ngono kuwi kiblat ayo Ka'bah deh. Keblating. Nggih matur Rina nuwun. Samawan nggih. Nggih, monggo, Mbak. Rinosa saya rasa Cabi, gentos Mbak Ani, ayo pengen ngerti aku swantene ya, Mbak. Sumanding sisihmu Ya jos tenan lek dadi bintang tamu swantene kekalih apik
apik kabeh, becik kabeh, ayu kabeh. Ayo. Terah piyayi ngados panjenengan wau. Nggih. Piyayi apa? Lho, awakmu kan traing raja to? Raja kaya. Raja kaya. Raja kaya ya pala kependem pala gumandul ya aku duwe. Pola pendemi contone apa? Ari-ari no. Rumah samu. Leh, sampean tumpah nyari-ari dilebokne kulkas digoreng. Dipendem oh. Dipendem, goreng jadi daecang kae. Lah lek pola gandul kuwi mau. Ya kuwi. Kuwi ndi? Pala gumandul ya dhewe kabeh sinden-sinden ki yo duwe. Lah ya sing endi? Ya mosok tak dudone saiki. Contone. Bandul niku lho, bandul nggen kalung niku kan Nah, bandul. bandul. Lah Kalau pomo bandul. saiki yo opo iki? Iya. Lah ngono lho guys, setelan lebih kita karo Minang ngono. Guys, setelan wong loro. Dian Demen tau karo sapa yan kaya ora dadi ya. Ayo ngono kuwi duwe bahan. Ayo mungkin. Terus Mbak Ani ya, Mbak. Kula napa Mbak Hani? Anu Mbak Nanda. Mbak Nggih, Nanda nggih. napa kendut sapa? Kentut. Kendut. Nggih. Ketut niku napa to, Pak? Cantik. Nggih. Oh, cantik. Nggih. Berarti kula kalih Mbak Hani niku ketut. Kentut. Kentut. Nggih, nggih. Oh, sinden-sinden jenengan nggih kentut sedaya. Oh, nggih, nggih saestu, nggih. Berarti piyayi mriki nggih ganteng-gantengan kentut-kentut ngoten. Ora. Nggih. Tegese seger, Mbak. Piyayine seger ngono kuwi. Nggih. Nggih. Ratriri nasa rina Nah, Pernikahan niku kan nak wis tercantum dalam Al-Qur'an kalih Alkitab toh Pak Yaya. Wah, Al-Qur'an nggih. ini napa? Al-Qur'an ki wajib di dalam pernikahan ki ada ayat. Ayate Aku kok lali. Ada terjemahannya surat- pripun? Terjemahannya adalah wong lanang minangka pakaiane wong wadon, wong wadon minangka pakaiane wong lanang. dadi Aduh, aku- kudu saling melengkapi, saling melindungi, Nah. menutupi aib masing-masing. oleh berdasarkan kitab. Berdasarkan Alkitab ada Korintus 13 ayat 4 sampai dengan 7. Isine apa? Isine kasih itu sabar, kasih itu murah hati, kasih itu tidak cemburu, ia tidak sombong, kasih itu menanggung segala apapun, mengharap-ngarap segala apapun, Mengarep-ngarep ki apa to? mengharap, Mengharap. mengharap segala apapun. Ah, ya iki, ya Kasih iki jas. itu, Hmm? aduh aku ndredeg. Kasih itu sabar menanggung segala apapun. Dados standare pernikahan yang terkandung dalam Alkitab niku nggih ngoten niku Pak Yaya. Wah, nggih jos nggih Ngono ki ngoten lek mau niku. ngapalne pirang dino. Ya sik mang, lek di dalam Al-Qur'an hunna libasul lakum wa antum libasul lahum. Artine ya sing kuwi mang. Wis mau Wong ya. lanang minangka kemule wong wedok minangka kemule wong lanang. Nggih, matur Ning- nuwun. Jos Nggih. tenan iki klitik kluthuk wedok ya iki ayam. Mbak Nanda dapuke klitik ngompani deh. Ayo. Jos. Kene bakune tetep bakti kalih istri dan suami juga harus bakti kepada orang tua. Nah, niku sing terpenting, Mbak. Nggih, karena orang tua niku jimat sing bisa ngucap. Hmm. Terus ngono apa mang Mbak? Ora ro wong kuwi apalanmu, Cuk. Ora sepelan karo aku kok sing kuwi. Mau wis tak WA lho. Ora mau omongnya aku sepelan sing kuwi. Wong tua niku jimat sing bisa ngucap. Terus ngono apa to ke mang Mbak? Lah apa aku Pusaka sing bisa kondo. Pusaka sing bisa kondo. Lah malah sepelanmu karo Pak Yoyo. Ya mang berarti tak kirim ning gone Pak Yoyo. Ora kok kirim ning Pak, kok kirim ning Pak Yoyo. Aku tak lebok ning Mbak. gone Lek nyeluk ora Pak Yoyo ngono iki. Napa? Pak Yoyo, Pak Yoyo. Yoyo ora. Versine sampean pernikahan itu kudu piye Mbak Nanda? Dadi manten, pitutur kanggo manten ora usah ndage-ndage. Piye? Sing penting bakune kanggo wong wadon iki ngerti babagan pawon. Babakan pawon, contone ana wakul. Wakul iki nek
tegese. Apa kuwi? Wakul iki wadahe sekul. Wah, Dadi wong wadon kuwi kudu iso adang. Kok bisa adang? Iya. Nah, adangnya lek mangan sego tok ya ora enak. Ora enak. Kudu enek jangane. Jangan kuwi jangkepe wong mangan dadi wong wadon kuwi kudu iso olah-olah. Iso bumbon-bumbon, iso olah-olah ngono kuwi. Olah-olah kuwi ya ngangge bumbon. Berarti ana bumbon layah. Bumbu layah kuwi ladenono bojomu sak wayah-wayah. Ngono kuwi. Berarti dadi manten iki. Setiap saat iki pomo dibutuhke nggih. Njaluk ngono kuwi ya nadyan to aku urung rabi lho ya. Nadyan to adewe urung rabi. Ning mbaya dhewe kan wis apa ki istilah iki wis luwih ilmu. Kula niku kalihani traing dukun, Pak. Paranormal. Dukun santet. Wah. Medeni men to Mbak ora. Nggih niku. Nggih. Bumbu layah. Ning lek ngosreng-ngosreng kae nganggo sotil. Sotel yen bojone su aja nganti kintil ben ora dadi tukaran harmonis kadya bapa yoyok dalasan ibu Sukesi. Ya dalasan kanceng yoyok kae ya Mbak ya. Iya, Tuk. Terus ke mau tingge nyiduk sego urung ana entong. Jenenge entong ki ya nek tegese entong ki endole nontong. Dadi ki bojo. Piye kuwi? Wong wedok ki bokonge kudu gedhi. Oh gedhi. Lah di bojone ki ning omah ben betah ora jajan ning sak nggon-nggon. Oh berarti komplek ngono kae ora parang. Ora oleh. Mbok gunung bolong ngono kae ora oleh. Ora oleh ya delok-delok. Oh, delok-delok. Lek Mas Murah biasane dinyangi. Berarti cara dhewe ngene bokonge rada tipis gak apa-apa. Ora apa-apa. Kena diganjel. Sok kena dikompel. Oh. Iya. Oke. Irus. Iros kuwi niku mboten wonten teng sekolah kula lho, Pak. Oh, reneng to, sorry ya. Dereng wonten niku. Ya tangan-tangan anu WA kula riyen nggih. Iya. Rasane mangke kula catet e. Irus niku intine nek wonten masalah kudu ndang diurus. Nah, kuwi lho, cerdas, cermat ya. Anu Pak, Nur Hadi tambahi 500 nggih. Pundi? Iya. Njapon njaluk Pak Hadi. Pak Agus. Oh, Pak Agus. Ning kono. Apa ora romang dompete kandele ra Ora ketok aku. Lek diwehne aku kok ketok. Ngero kandele apa? Apa? Dompete Isine apa? sampule 50.000 liyane 20.000. Sing penting kan nek oke. Iya. Masa iki lek ora ngangge kompor ya ora kene. Wah, Dik. Mangga kuwi kompor nggih bledas ya Pak. Oh dilanjutne lekno ya. Iya, nggih. Saking pundi niki Monggo mau Mas Darmaji. Anu Daryanti. Daryanto. Pandowo. Ayo. Kang Kadulu nggih. Nggih. Kang Kadulu. Mong sliramu tanoliya tak terus nani lahir Kabeh. Jenengan Tulungagung kabeh to, Mbak? Nggih. Oh, alah, cah Tulungagung kok mirip-mirip ya era sekarang suarane. Ayo. Bening-bening kabeh ngoten lho, nggih. Monggo.
nalikane ro endamu atiku lamun sira ayu atiku lamun sira ayu aku mandeleng retro marinoso lan kaili tanjing laku asik datang mriki parane panggah mriki ya lho Pak Agus niku. Matur sembah nuwun Bapak Parsa nggih. Nggih, tembangipun Nyedam Sari sampun dipun aturaken. Nggih, kula tambahi saking Sinden Madangkara Mbak Nanda. Nggih, monggo. Niki sinten? Niki bose ugi ngersakaken Mbak Winong supados jaran nggih. Sumantar Kang Mas kula menika Mas Ripno kepareng-paring dawuh. Ayo. Yo Nong, maju kono Nong. Ayo. Ya mungkin Mbak Birgita sing bareng. Nyeleng. Mungkin Mbak Dian nyakil. Lah engko lagune sisan ki ana sing ngersakake lumantar YouTube ya kuwi apa iki Podang Kuning nggih. Kena ta Nong? Rono. Mriki Mbak Wino. Nah, pas banget Pak ini kan kula pati ya. Oh iya. Niki ya Pakcik. Cahayu-ayu suarane ngeprek ae. Iya nih ciri khas saya Pak Yoyo. Ya. Pas jalannya dibawa sekarang. Anu. Mandiri banget sih aku. Kuwi wayang iso keri nek jaran ra tau keri lho nang kuwi. Kemarin lo nggak dibawa ke Bekasi. Ah, aja no ayo. Yo ngangge kerdus kenes. Amit ya, Cak. Sini ya, Cak. Misi. Oh ya. Aduh, assalamualaikum. Hai, hai. Kamu kok minimalis sekali ya ternyata. Minimalis, miniatur ini. Nggak enak minimalis. Oh ya, ini buat saya Pak. BCL. Bajul. Bajul. Anu Pak Jaran. Sak saltone nggih Pak nggih. Loh, sampe nggih sak atraksine pisan Mbak Winong. Kok akeh men ya Allah iki duit iki. Ki langsung semene mbak niki aku ndredeg aku nyekel. Ya ampun. Ngomplongno kene engko didum. Iya. Model. Jan ketek high class banget sih nek sing ora Adilan kan ya ngono.
Iya, ini lagunya Podang Kuning ya, Pak? Ya. Mungkin saya dibawa nih, nggih. Monggo. Langsung saja. Nggih. Kula kalihani background mawon nggih Pak Yoyo. Lu ampun. Jangan. Kenapa? Kalian berdua nanti bareng di sini dan di kanan dan di kiri bareng. Jadi saya di depan nanti berjoget, Kok kayak kamu recotan membareng di dhewe sini. ning kene. Udah nanti kiprahnya nanti kamu dulu. Terus Mbak Nanda biar dia oleng-oleng, Iya. menek rijing. Aku pulang. Jangan dong, kamu harus mengguling-guling ke sana ke depan sampai depannya Pak Agus itu baru bagus. Ayo langsung aja kok ngarep ngene. Langsung aja. Mangga. Ya, diaturake yo podang kuning. Podang adalah yo. Podang adalah. Monggo dados yo nong, sing gayeng nong. Semangat nong, yo. Joget no. Oh.
Thank